boke sini puyeng, tapi durung sepira yen dibandingake luwi parah maboke kita ning sirah. Mabok demenan yen beli kuat iman, bisa edan bisa ngerusak pikiran. Dalam-dalam sing dia lagu Mamai Eza langkat tambane, tapi masih angger kelingan baik. Dukune beli mandi beli mungkin mari lamon durung kakang sing nambani. Maboke minuman ora bisa ditahan, tapi mabok demenan yen beli kuat iman, bisa edan bisa ngerusak pikiran. Mama Raka sinya weri Mama Raka sayang kenen rasane Mama Raka. Mama Raka kelingan baik najan anggur ireng wong susah mending mabok esiwi puyang wong susah, tapi durung sepira yen dibandingaken wong susah luwi parah sawer kardus ning sirah. Kesuwun wong susah ini sapa ngene ang ah bos Reja, bos Reja sing dhewe lagu ya bos Reja, bos Reja bos Reja bos Reja bos Reja bos Reja bos Reja jos bos Reja. Durung Mama Raka sing nambani 2000 20000 ta wong demen pengen kelakon bos Eja, bos Eja maboke minuman ta bos Eja maboke sing luwi puyeng, tapi durung sepira yen dibandingake luwi parah ma.
ke bapane raka iki. Sepira bos eja yang dibandingakan bos eja luwi parah maboke kita nih sirat. Alhamdulillah. Ah mudunan aja mudunan.